كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا. Nabi dan nanti ngendikan, "Cung layat hulahadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. So apa coba takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala anakku pun demikian. Terus Nabi neruskan dawuh illa ayyataghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau tang ra nyaur tau kowe tau. Di masjid kadang tinggu. Lah ora tinggu piye misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ke masjid tak wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Kowe wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nah pengajian tak kekno balik asal ta ora. Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari tonggo-tonggo. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal tak haram. Engko nek ketemu pangeran harus tak jawab apa perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak dhuwit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama sih rodok modern. Masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler. Ulama sih rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door gerbang parani 10.000, 20.000. Kan malah karo-karuan. Malah tak omong ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus tanggung jawab. Jadi aku kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe api di bangku kowe dadi aku luwe. Ku masyhur Sufyan Ats-Tsauri ku sampe kapundhut tuh ge guyonan ngono. Muga sing isap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhab Arba'ah tapi madzhab Khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu Al-Khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa. Tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah itu jangan. Nah, pangeran itu api ya. Aku mulai cilik sering salah itu tiga iman. Ini bapakku kadang aku salah itu rasa iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus, hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri. Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musa wong dhaif ngono ae. Baguslah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Muhammad? Kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idaro azallatan yafuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsi itu cocok.
Lah kula ya ngono. Kula kok ketemu wong pekeh, perkara dhuwit go salam templek mbek balik kok gege so pasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka. Ah dhuwit sakmono. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhaku rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari Kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul ilhawas. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna alan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul ilhawadis, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata di Quran ada ayat ya duwa fawqa aydihim. Paham ya? Misalnya wasama abanainaha bi aidin. Nah, apa mana dia wasama aling langit banaina bangun ingsun hak ing sama bi aidin. Mana nih aidin no? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jeboten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kirine. Bukan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lu ngono kok gege.
Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Oh, anda kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa Cikang nyambut hartane. Orang oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Anak muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ayo ora. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, ben nyileh HP-ne ben tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe pengen ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abakoil aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Ben aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i suhton. Kadang sebab waro'i kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi pangeran. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Wis Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk. Iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma wae kurma ku wis kasung. Kita kudu husnudzon, nak pemilik itu wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nawae wong mukmin ben kita tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe dinafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, sering ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep nglarang njaluk. Itu duduk perkara nek nak njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nek ora njaluk, niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darah itu jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Kami wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang, ya nyumbang. Semuanya di tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku berarti ke darane wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Iya. Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomongno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhakkorot itu oleh dipangan. Kabeh ulama nek kabeh nak muhakkorot yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lare separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmene cek tak rokok iki tekek kok cek separuh. Itu berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ngendikane Sidina inna minal wara'i suhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido.
Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil, mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nek sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf, harus sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus, terus jual beli nganggo Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone ruhe. Ya ora oleh meneh. Kan iki gedang piro? Kali aku Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhe kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Makanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'dhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek rugen, gak asal sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae aja. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale rugen Mustofa, wis beda kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Jadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menjadi dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun di dalam putri Bariro sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah." Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama saudara karena Bariro itu dalam terus kadang Ansor sakit dalamnya Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati dalamnya Bamun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama Nadal sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu lah privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di dialah sedekah walana hadiah, serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nangek Bariro mesti sedekah. Mosok ngeke aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja, dialah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya rugen yo gedeng tenan, misalnya rugen yo teh aku, bariku rugen yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora sak pamit ubi tawar opo. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing ini goblok udah nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh dijupuk tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sa'iril uqud. Berjalan di semua napa? Akal. Misalnya kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuwa tak tantang nak iso nglakoni. Misale kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang esuk Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayangno sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang. Kadang ditarik wis meh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang gak sap apa nyileh apa piye aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kira bayar wonge ngamuk. Ayo. Nunut. Kok kira-kira wong yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah
Artinya maksudnya agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wong elas kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin aplik kodo. Wah, bedete semarang tapi tak bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lha mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus ke mau wis mbetah kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuk muni, lha jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai tok asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak-takok kan darani kesangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ora ngono. Paham ya? Kulo nate tasarang dolan teng kula nate kontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sanggup 50.000 rumah santu ku bakso 70 walhasil jajan numpapan tak 70.000 moron kos-kosan kugut untuk arto piro 20.000 gara-gara bakso kaya iku. Lah umur kok dene PD wong tane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan numpapan tak 70.000. Ah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athar itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone si akrab, jubli saya kibis gede, wah sem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan waktu ya waktu mas kamu, baru jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, bangun, wah salah juga sih. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu.